nggih. Bener, jan lucu ngene iki, Kak. Nah, Jogetan kompelit. Jogetan iki kompelit tadi di sawang apik dirasake kepenak. kepenak. Iki jenenge jogetan pinget. Apa kuwi? Apik banget. Oh, apik banget. Ngono lho. Ya, Mas. Sowan wonten ing Buaran, Pak. Nan, Sowan. Wah, iki wis kenang molo apa to iki jane dalan iki? aku gek ora konek karo kono. Sowan wonten ing Buaran, Pak. Nggih, teng Nah, Buaran. ngono. Saiki ketoke dalane kena molo Sudon Rungon ketoke iki. Molo Sudan Ruan itu apa? Budek. Bodek. Oh ya ora. Siki takoni. Piye, Jal? Pak Apa? Dalang. Eh? Nggih. Ha, to. Eh? Dugir iki jam pinten? Wow, Nggih. kira-kira nggih jam 12. Oh, kalih welas. Nggih. Saniki wayangan nggih. Pripun kabare jenengan? Alhamdulillah sae Oh. sehat. Eh? Eh? Ini. Oleh omong wae ra cetha kok. Wis ketoke wis Sudon Rungon ketoke. Sudan Rungon iki mau. Coba Jenengan dipangan. namine sinten? Kula Gunawan Purwoko. Dugir iki jam pinten? Jam 12. Sami sehat nggih? Sehat alhamdulillah. Eh? Eh? Kae takoni ra Kok ora iya cetha ya? to kaya Ora krungu Ha ya? iya. Takoni wis ora cetha sampean saiki pisan. Coba nek Mbak Elisa. Aku coba ta. Oleh omong le nakoni ki ora. Sugeng dalu, Bagun. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, panjenengan sehat. Alhamdulillah sehat. Kau dugi mriki jam pinten? Jam 12 siang. Terus lajeng nitih nopo? Oh, ngangge kendaraan roda sekawan. Oh, nggih sampun madang sampun dakar. Sampun ping 3. Oh nggih, sampun bebucal dereng niki wau. Waduh kok ngising bareng takok. Oh, lah krungu kabeh kan? Krungu. Lah. Mau iki kali lari-lari nusul sore. Nggih kanca-kanca ket wawawan bareng kula. Bojo kula tasih setunggal, kula wet-wet. Kok krungu nek karo wong wedok ayu? Kuwi coba kok iso? Jelas kok. Sugeng dalu Pak Gun. Sugeng dalu. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Niti napa mriki? Betul. Toyota Rush. Nggih, kala mau jam pinten dugi mriki? 12 siang. Eh? Eh? Iki. Nek Oleh takon. Bisa ya? nek aku kok ora cetha. Nek karo kowe kok cetha. Kula nginjinge le wangsul lah nginjing adik kula tasih mayang. Nggih kudu tekan rampung tanggung jawab. Anjane Nginjinge. kejaba Sudon Rungon saiki wis angkatan gendeng. Angkatan gendeng. Ora. Lah ditakoni kaya ngono. Dasare iki jenenge iki ora kudu cetha ning wis ngerti apa sing dikarepke atiku. Ngono ya, Pak. Nek aku karo Mbak Elisa, kuwi frekuensine itu nyambung. Nah, Nek kowe iki frekuensine iki AM ora, FM ora, kuwi frekuensine sesat. Ngremehke aku. Mbok coba saiki deloken piyayi semene okehe. Saya para pamirsa, sinden-sinden Mbak Elisa, yoga-yoga berpenampilan yang konvensional, wajar. Heeh. Nggih to Mbak Elisa? iya diapik-pik ngono, dipik-pik, diapik-apik ngono. Lah kowe lho kok kaya ana rai ducet ngono lho. Sing jenenge dhewe iki ya apa anane ngono kan dilihat didelok ono DMS ketok tiang Jawi ngono. Lho, Lah kuwi kok dadak di selulupke chat. iki asine iki ora sombong. Apa? Nuduhke yen aku iki ora sombong. Lah. Tak laburan putih kaya ini hanya untuk menutupi kegantenganku ya. Iya. Iki lho, aku mau gak salaman karo Karang Taruna karo pemuda-pemudi kene. Cah wedok-wedoke do ngalem aku kabeh. Piye? Mas Gareng kok ganteng temen, Mas Gareng ganteng temen. Iki lho, iki tak tuduhe. Saiki wis munggah panggung kaya ngene, aku sing sombong. Oh, Ning sing ora sopan meneh iki siji. apa? Dalange. Ngopo aku kok ora sopan? Lho, saiki nun sewu ditanggap larang-larang iki paling ora madhep nggon penonton. Tanggap larang-larang kok madhep rono sampean. Ayo. Sik, ana iki umanyen kelire nang kene le molahke wayang yo nang nggon kelir. Lho, tegese ora menghormati karo sing nanggap. Nek dhewe menghormati sing nanggap. Madhep kana ya. Madhep sing nanggap. Penonton kabeh iso welu. Jenengan kok nanggap larang-larang kok malah marep rono. Wi. Kon marep mrono. Nah iya. Anjole mayang piye wong kelire nang kene? Gampang. Oh, yes. Dadi, Bos. Nek kuwi ora dalang jenenge wong ayan.
Ah ya sing penting lah karo menghormati sing nonton. Dadi karo giliang gegambiongan. Yo. Masuk gegambiongan. Iya. Ayo. Kita baru, Bos. Tegese karo menghormati sing nonton. Bener Nanggap. Carane nek suluhi semuanya katakan. Iya. Wis serintina ning pasewakan semuanya. Busono. Dadi itu. Ngono ya. Interaktif. Model apa iki gendeng Jos warga masyarakat wonten ing Buaran, Pak. Nggih. Alhamdulillah saged sowan wonten ing Buaran Guntur Madu, Kecamatan Mojo Tengah, Kabupaten Wonosobo. Nggih. Sepan nuwun menika saged sowan mriki Bapak-bapak Ibu-ibu Buaran menika derek tepang rumiyin. Nek niki Pak Mas ya, masih Mas. Ya Mas sih nom. Iya. Mas Gareng sampun biasa menika nggih tiyang Wonosabi, Wonosobo. Wonosobo, Wonosabi. Wonosobo, Wonosabi. Aku tuh kento kudu ngomong basa kromo. Iya. Mergo iki ben kenalan sik, Pak. Kacau. Asline iki ngendi ora awake ben. Mulane kok ngendikan kok kacau banget iki piye. Nggih, kalau enggak. Lah iki wong nun sewu nggih, Pak. Nek disalang nek cara busana Jawa wis gandes luwes, Pak. Ini cara berbicaranya itu kan kita belum tahu seaslinya dia. Gandes luwes rak kowe saka ngarep. Aku ki nyamang Mbak Elisa saka mburi ki malah rembes ya. Ah, perembes. Saka ngarep gandes luwes nek sama saka mburi jebul merembes. Lah kok iso merembes? Udan iki mau. Oh. Ning tenang. Udan niki alhamdulillah ana pawange, Pak. Sapa? Pak Martemo. Coba Pak Trimo. Pak Trimo kono. Iki dekne seminggu wis ora adus. Loh, kok iso? Mula kok disawang ketok masalah ngulek ora umum. Ampun adus rumen nggih saderenge rampung iki Lah iya, asarane. kok butonah kok ya tahan. Kok ya ning ngambu-ngambu. Lah ya mambu lewat kok sangseng iki sapa ya? Dikenalke. Oke, siap. Nggih derek tepang Gladiwano, mbok menawi dereng tepang niki kok sinden peleketot rapati ceto omongane. Menika derek tepang kula Elisa Orjarus Alaso. Nggih, kula bidalem wonten Yogyakarta Hardiningrat sakmenika, tapi kula saking Bapak Seko Toli-toli, Ibu Seko Lembelu. Jadi iki campuran ngaten nggih. Oh, tegese iki kawin silang. Kawin silang. Ya paling itu ngono. Bapak dari Seko Toli-toli. Toli. Ya, ngerti ranggone. Oh, ora ngerti aku. Wah, sesuk kudu sapa ndelok ning Google Map ditulis Toli-toli apa tulisan Lambelu ning mbok kuwi. Nek ra ketok dijembeng gitu ya. Di zoom kok dijembeng. Ini kan bahasa Jawanya tuh dijembeng. Zoom ini tuh jembeng. Jembeng kok jembeng. Di gitu tuh di Swadaya. Dari itu daerah Sulawesi Tengah, Mas. Oh, Sulawesi. Sulawesi, Mas. Oh, Sulawesi. Iya. Aku suwe-suwe nek omongan koyo ngene malah mumet Pak aku, Pak. Mas aku ya. Kowe iso lara untune meneh. Enggak. Oh, lara untu ki malah apa, Pak? Membangun emosional. Dadi Nah, kok emosi ki napa? ayo jengkel wingi ki aku kayak lara untune pas bareng dalang iki ya. Oh, kemarin. Dadi membangun emosional iki mah apik tenan iki. Ning aku sing ngrasake gembut-gembut mripate kaya arepe jeblos. Mbak Elisa rawuh mriki nitih kendaraan piyambak? Ije menika wau. Kendaraane napa sakniki Mbak Elisa? Sakniki Honda. Honda. Nggih. CR-V. Bot HRV. HRV. Nggih. Mas Gareng mriki nitih napa, Mas? Alhamdulillah Futuner menika alhamdulillah. Apa? Futuner. Toyota. Alhamdulillah Suzuki, Pak. Dadi Suzuki kok Futuner? Futura, Pak. Dadi wah. Nah, iki sing marake dagelan kurang beken nih kaya ngene iki nggih, Pak. Kudune pripun, Mas? Futuner. Paling enggak iki bintang tamu ki ya kaya Mbak Elisa. Numpake ki ya HRV. Dalang paling ora teko ngono ki numpake ya Toyota Rush. Syukur ya apa kae jenenge iki lho sing Alphard Pajero. Aku dagelan bintang tamu Gareng saking Wonosobo teko kok numpak kok Futura wae pecah kacane mburi. ngece. Sajae do ngece araku. Aja ngremehke aku, Bos. Lah nyatane Jenengan apa ras? HRV. Fungsine padha.
karepe do luru apa nek kaya ngono kuwi? Fungsine padha, Pak. Sok yo mati ora digawa. Ayo. Weh, Bondo kuwi titipan. Ya toh, nyawa ki amung sampiran. Benar. Wong urip ning alam donya ki piye carane? Do ngece. sak ora-orane iki ya merwira merjana ngono lho. Aku lho Widi kok jono. Wah, angel Mbak Elisa dijono. Angel rasa digarap. Repot. Repot yo rasah menyang. Wong tanggung jawab kok ya ora oleh duit nek ora menyang kok. Ah iya kok. Kene arepe golek ce. Dijeni. Jen iki wonten anu apa tulisan Mas Gareng durung diwaca Mbak anu daturke Mbak Elisa. Dibaca. Ini tak macane. Iso Eh. kok tak macan. Apa sing bener, Mbak? Tak wacane. Yo. Oh iya, dari aku. Saya coba ya. Gak ketok mataku. Hah? Ora ketok, Ya. kene tak macane. Kok tak Salah kok ngono kuwi. Lah piye? Tak wacane. Yo. Hah. Repot. Piye to? Iki ana tulisan. Lah iya ana tulisan. Nek nampani ngene iki tak wacane ndi tak wacane. Ayo kene tak macane. Piye to? Kene tak macane. Mbok isin karo MC-ne cah cantik-cantik, cah nom-nom iki mau bahasane runtute jamak Pak Kaum ya bahasane runtut apik kok kowe kok jan tak wacane ngono lho. Yo Pak, masyaallah ya Allah paling ngarepe maca ngene kaya ngono iki lho, Mbak. Mangga. Kon maca dhewe ya, ra Sik, ngomong awake dhewe. Sing maca ki kowe apa Mbak Elisa udu aku? Lah iya jare ngepasrahke aku ya kene tak macane. Nyo. Angel ngedongi wong kok ngono wis ora. Glendengan. Ya. Wah. Piye wis Iya, tapi- diseni ra. Saking toko material dan bahan bangunan TB Margo Rejek Ki. Kuripan Watu Malang TB Petiremas Petir Limbangan Petir-petir. Watu Malang kagem sedoyo pamiarso nyuwun langgam ngimpi mawi Petir. Bowo. Oke, menika langgam ngimpi mawi bowo. Nah, iki biasane jerone ana. Wah. Apa? Alah. Iki lho, TB bangunan. TB bangunan. Petir. Ya. Mas. Margo Rejeki. Iya. Kowe kok ketularan, Loh, aku ngomong nang kowe kok ketularan Sulawesi. Loh, lah wong jejer ngene ya, Mbak ya. Iya. TB Margo Rejeki. Petir Mas. Tadi mah sumber mata air sudah dekat. Betul kakak. Sowan wonten buaran iki Jeh. bangune ya alhamdulillah. Jeh. Salam taklim kula konjuk Bapak Lurah menika alhamdulillah. Kepala Bapak Desa. Lurah Jeh. Superman menika alhamdulillah. Siapa? Superman menika Bapak Superman Pak menika. Suparman. Apa iso mabur? Bapak Superman menika Bapak Lurah. Sing lere sinten? Superman. Lah ya. Apa Suparman? Eh, Suparman sinten? apa Superman? Oh. Suparman Lho lele. ya Pak Suparman menika salam taklim kula konjuk. Lan menika Pak Kadus, Pak Usup, Pak Usop. Mm-mm. Nggih, sowan Pak- taklim. Carik menika Pak Suripno. Pak Suripno. Jih. Nggih. Pak Kaum. Pak Kaum menika Pak Rosid Roma menika alhamdulillah. Roset. Kok Roma? Pak nek ngemsi Pak. Wah suarane Wah. jen kaya Roma Pak. Nek kon nembang ngono iki suarane wah gelandangan Mas. Koncone kula Pak Rosid menika jen luar Nggih. biasa. Wah jen muride Nggih. iki loro sing cah ayu-ayu dadi MC mau wae. Nggih, kita. Nah, dedonga Mbak Elisa. Nggih, nderek dedonga katur sedaya warga masyarakat ingkang kula tresnani. Masyarakat. Basa Jawa kok. Yo. Masyarakat ya basa Jawa kok. Lah yo piye? Nek basa Jawa ki piye? Masyarakat. Masyarakat. Masyarakat bahasa Indonesia. Basa Jawa masyarakat. Jawa bahasa Indonesia. Jawa. Masyarakat Indonesia. Masyarakat betul itu. Kok iso gini ya? Ben. Maksudnya nek Jawa ki sekolah ki A ki ana sing diwaca O. Iya, Ning A kuwi ora kabeh kok A diwaca O. ora kabehan. Masyarakat ya tetep masyarakat. Mata,
Moto. Hah? Moto kan? Ayo. Ada? Odo. Ono. Ono. Iya. Nasi. Nasi. Sego. Nah, masyarakat. Mosoroko. Yes, that's right. Syukur keliru. Katut terus. Lah aku mah ketularan kene ta iki. Aku mah koyo ora duwe pendirian dina iki. Ada Omongane nika. kuwi. Wis ben kita dongane ya kan. Ah, Muga-muga sedaya kemawon ingkang sampun rawuh menapa dene yang nonton live streaming wonten griya piyambak-piyambak pinaringan panjang yuswa sedaya. Amin. Pinaringan binerkahan anggenipun pados rejeki. Amin. Nggih, pinaringan sukses anak putu kabeh. Duite iso melumpu. Iya. Ya apa meneh ya? Ya muga-muga pinaringan kabagas warasan. Bagas waras tinebehno saking rubeda. Tentune ya kanggo warga masyarakat Buaran muga-muga dados bumi Buaran ingkang teguh kukuh rahayu slamet kalis ing rubeda. Amin. Didohke bilahine dicerake rezekine. Amin. Ngono. Iki ana pamundutan Nggih. saka TB Marco Rezeki. Iya. TB Petire Mas. Iya. Anggere sing kuwi mbok menawa aurane Mbak Elisa le apa Sulawesi iki manjing nang kertas Iki, Pak, kuwi. kertas iki, Anggere sing Pak. nggawa kuwi kok melu pego-pego kaya ngene Lah lho. coba iki wis kasinungan lho iki. Coba nek jenengan sing maca. Coba. Saking toko material Iki ancene wis dan kasinungan. bahan bangunan TB Marga Rezeki. Petir Mas. Betul kakak. Iya ini Mas. Betul kakak. Dan angger do ngucek iki kok Mas dadi sore TB Marco Rezeki. TB Petir Mas. Betul kakak. Betul kakak sinanga tula. Ya, Tadi kita kayak kasih lagunya ngimpi. Nggih. Siapa yang mau bawa? Ini mau bawa Mau ya, Mbak? saya Mbak, apa mau adik-adik kecil ini? Mbak Elisa. Oke. Mbak Elisa dulu. Ya capek-capek dicoba ya. Iya. Ngambara ing awang bagus tidak kakak? Bagus. Ngambara ing awang-awang. Hangelangut bebasan tanpa Mas Gareng, tolong diterjemahkan bahasa Indonesia ngawikani sing mresani live streaming ini nek ora piyayi Jawa. Ya, tolong. Anggelangut tanpa tepi. Ngamboro dulu, ngamboro ini ngawang-awang itu apa? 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 Ngamboro apa? Ngambor itu berkelana. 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 Ngawang-awang. Ing awang-awang. Awang-awang itu di langit. Pak Suparman kan kayak itu. Pak Suparman itu. Iya. Berarti Pak Superman. Iya. Oh, pas sekali nih Iya. temanya. Temanya. TB Rezeki. Yang kedua apa tadi? Hangelangut tanpa tepi. Hangelangut tanpa Hangelangut tepi. ki tegese kaya ngalamun. Oh, ngelang. Ngalamun tanpa tepi yo tanpa batas. Oh, jadi terus gitu. Iya. Bengong. Bengong, betol. Betul kok betol. Bengong tuh ngalamun. Nah. Apa tak gesek? Menerobos awan. Mendung. Wow, keren sekali itu orang. Iya. Udah terbang ke awan, masih diterobos lagi. Iya, Tinggi. itu namanya Superman. Iya.
Yang ini loh, Superman yang ininya di luar. Oh, itu perbedaan Iya. antara Superman dan Superman. Iya, kalau Kalau Superman itu celana dulu yang besar, iya, baru yang kecil yang Iya. luar. Kalau Pak Superman yang kecil, Kecil dulu, dulu. baru yang besar. Nanti kalau yang besar dulu nanti kering. Apane? Ayo rasane, Pak. mubengi dari jagat ngulandara nglembara ngunggahi mubengi dari jagat tegesnya Mubeng midri jagat, ya Berkelana berkelana ngubengi jagat. mubengi Menyinari, apa jenenge, Pak? Mengitari, ngelilingi mengelilingi Bumi. bumi. Ngulandara Wulandara. apa ngelemboro ngunggahi gunung Iya. Oh, syukur ora. apa Iya, sekian dan terima kasih. ono gunung barang berarti tadi selain bumi dia juga naik kayak gunung gitu ya. Iya, naik gunung. Gunung Sindoro Sumbing. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Sudah kakak. Nah, Iya. ngimpi ini ya. Kita permintaan lanjutkan. dari TB Margo Rezeki dan TBP Diremas. Monggo. Oke. Lanjutkan. Tak sakati, aduh, mesem sempat matu. Beres rata tak sanding malah kumuyut. Apa ini? Beb? Oh, ini kayak paus gitu ya. Loh, kok jangan bergerak. Aku belum bunyi. Paus dulu. Iya. Pak Gun. Nggih. Iya, sekarang ini berbahagia sekali ya karena keadaannya ini semua penonton pada tumplek black di sini Iya. ya berkumpul bersama tadi ini seneng guyup ya masyarakatnya. Karena memang kerukunan masyarakat di Buaran ini patut dicontoh oleh daerah yang lain. Ya, moga-moga iso dadi tuladan ya. Oke, Iso kekompakannya seneng. luar biasa. Nah, ini. Antara agama dan seni budaya itu bisa seiring Nyawiji, sejalan. betul. Betul sekali, Pak. Jadi warga masyarakat ini kompak guyub rukun. Alhamdulillah. Piye ta ya paus kok. Yo paus ning aja kesuwen. Keton bunga kenyang pindah sari kuciwane kabeh
sudah Sampun. pun dipinangkani. Nggih. Ngimpi sampun, Pak. Wah, iki perlu diapresiasi, Pak. Suwene iki warga masyarakat Buaran kene iki. Heeh. Jadi wis suwi banget orang ngawontenaken merti dusun ya toh. Wis Nggih. tahun-tahun. Udakara pinten tahun, Pak? 8 tahun, Pak. Ya sekitar iki wis bertahun-tahun orang merti dusun. Iki yo ngiras pantes karo peresmian Masjid Nurul Iman, Pak. Nurul Iman. Mulai iki digelar iki 10 dina. Ya ana ampuh. pengajian, wayangan, lenggeran ya toh. Terus ana dolalak, dangdut. Wah, Piye warga masyarakat kene lek gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Awit saka kanugrahan sing diparingake. Nggih. Mula iki ya diapresiasi sesuk ya panggunge iki mulah malih. Kok malah malih? Wayangan ning kene, Heeh. pengajian ning kidul, lenggeran ya panggung dhewe. Piye, Pak? Waduh, jan wis dah kaya ngopo polahe Pak Solikin. Kok solikin? Pak Likin sapa? Kuwi kancane sampean sing anu panggung iki. Sapa? Trimo. Pak Trimo. Trimo solikin. Ora konek iki aku. Wis. Dadi sing Ngamboro. ngameng nyawa ki malah awake dhewe, Pak. Lah iki panggung kok ngerangkangi omah iki ora. Ha iya, bae bengi iki janji kowe ora lucu, jongkongke medun mrono kuwi. Ana gareng larung iki lakone. Lah iya, iki mulai bapak-bapak barang ya iki yo ngerangkangi yo. Ya nyatane. Iya, kowe ora kena ngantuk kejungkel. Wah iya sing kejungkel dhisik, sing gampang dadi ora buka kae. Nggih, Pak. Mbok bila wonten pamundutan malih. Nggih, nika. Wingi dolan Ya, endi wong ayo ngadeg Ngadeg-ngadeg. dina minggu torne Mas Gareng Wingi dolan ning endi wong dina minggu tarane gajahe sing endi? Gajahe ana Unta untane ana Munyuke. munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengen banget ana gandulane ana lereng jajan jaka era kuciwa kastilek muda-mudi ya sentilas bocah pisan dina minggu ayo mas gembira Nah, iki lho. Selamat malam Nawong Sugeng Dalu. Ya, selamat malam. Nah, kowe isih cilik ning wis iso titis karo gamelan sing marai kowe sapa? Ya, ibunya aku, Ibunya yang mana? yang ini, Wah, ini ibu kamu? Kakaknya yang mana kakaknya? yang ini. Ya, nanti sebentar lagi aku sama
Kakak alhamdulillah sudah. Alhamdulillah. Mau Sudah apa? apa? Duh. Dereng Mau. matur kali jenengan to, Pak? Oh, ora tau ngomong apa-apa bocah kok. Wah, iki jelas nono. Jelasna Dik kok no. Jelasna Dik. Pripun Mas? Kae. Ya, iki lho. Wong, Apa? dong apa to ki wong loro ki? Yo mbah gak Loh. pacaran nek. Aku karo kakangmu ki wis menjalin pacaran selama 5 bulan. Betul. Weh. Astaga. Kok astaga piye? Jarine pacare Mbak Tawang. Saiki wis karo kakangmu. Aku dadi duwe bapak jenenge Ki Gunawan Purwokopo ra kondang aku. Ya Pak. Kondang kowe ning aku wirang. Lah wirang apa? Mosok sesuk nek dicandra ngantenan karo anakku resepsi di panggung kok penganten sarimbit yo lumebet wonten ing dampar pinasri dipun kurmati kanthi ungling gongso munggang none sing teko ting cloreng raine kaya ngono. Ha isen aku. Lho paling ora iki panjenengan praja, Pak. Wah. Menika Mbak Laras menika saniki pun anu mantinan kali Mas Gareng. Gareng putih, Gareng Wonosobo. Oh nggih nika nggih. Nah wong Ngono lho, seneng Pak. apa ora nek duwe kakak kaya ngene? Ora. Sebabe Nganu wong mobile plontar-plontar. Sesuk tak ganti. Biyen kae aku numpak mobile, aku ra iso merem. Lah ngopo? Pusing. Pusing mergo ngopo? Wong plontar-plontar. Sesuk tak ganti mobile Futuraner tadi tetep Futura gitu. Fortura. Aku karo kakangmu wis menjalin ya ta Ras ya. Nggih, betul. Kae Pak, mangrungokke jenengan kudune merestui dadi wong tuwa iki. Nek aku dadi Mbak Rares, nek dadi pacare Mas Gareng aku emoh ya. Lah ngopo? Wong raine kaya ngono kok. Raine kaya ngene ning nyatane kakangmu ya seneng karo aku. Halah lara untune ae kok. Lara untune. Ya wis ra sida anak omongan karo cah iki jan. Oh, Gareng kok Baik. tukang lara untu. Ayo, arepe nembang apa, Wong? Bawa slindro songo. Wah, bawa slindro Bawa songo. slindro songo. Heeh. Ayo, apa, Wong? Kinanti gendar. Oh, kinanti Siter. gender. Ayo. Marmane wajib wong iku. Amriya panggawe becik. Katekke iki pitutur iki lho, Reng. Lah iya pitutur. Ingkang ala singgahana Kya padang ngirep Nestia kautaman Terus wong urip pacangan pati iki kinanti gender iki Mas Gareng. Nggih. Dienggo materi sayembara macapat neng Pura Pakualaman Jogja Nah. tingkat nasional. Kowe wis juara wi? Juara berapa? Ya juara 1 lah. Waduh gaya. Juara Ya, macapat lah. wonten Pakualaman. Nah, tahun 2025 kategori Anak anak. Anak Mas Gareng juara Alhamdulillah aku juara setunggal, Pak. tingkat Tingkat keluarga. Jadi
Iki lomba iki melu lomba apa? Ya mbok menawa lomba-lomba memangan apa-apa. Diteruske sing gumyak karo sapa, Wong? Karo sapa, Wong? Kare Mbak Nges. Nah, lagune apa iki wong Slendro? Gedhuk. Gedhuk. Nggih. Ayo kanca-kanca. Mangga. Gedhuk diteruske gedhuk. Ngadeg, Wong. Ngadeg. Wis Ayo ngadeg yo para pamirsa mboten ketingali. ngece. Kuwi isih cilik ya wong ya. Ya, gedhok mangga.
Matur suwun. Nuwun. Cah cilik-cilik aku anakku nek kaya ngene iki tak dadekke sinen aku sok nek anakku wedok. Wis ndek bojo kok arep anak-anak iki. Ya sesuk. Sesuk kapan? Ya sesuk ning wis tekan nggone. Aku isih enom lho Pak, aja ngece karo aku. Lahiran piro kowe iki? 2001. Oh, 2001. Iki Berarti nek saiki pirang tahun? 24. 24. Padake wis tuwa apa aku? Ana rupane tok tutupi kok ngono dadi marake ora cetha. Ha iya, rupa tuwa ora apa-apa Mas ning umur ya isih enom. Jiwanya itu jiwa muda. Muda. Nah, ana layang Mas Gareng? Ana Pak. Ha diwaca. Gending Rahina ngagem bawa dari Bapak Oplas. Operasi plastik iki. Ha iso maca ora? Pak Suplas. Pak Suplas, Pak Suplas. Nyon lagu Rahina. Rahina ki sing piye? Wes meh Rahina. Oh, meh Rahina, nggih. Mirat kang wetan pening. Ngono ki lho, Pak. Oh, Kaya ning ngantinan-ngantinan iki lho. ah ya nggih. Ngantinan. Ha iya nek meh Rahina iki meh kaya ning ngantinan-ngantinan Cekson kae. Ngono lho. Mbak Elisa. Nggih, monggo, Mbak. Nah, Langsung dipinangkan ini. langsung Nggih. dipindahan. Oke. Iki nganggo bawa. Nganggo bawa ning aku bawa aja dhewe nongko sinden-sinden lah kae kok bawang kono sebelah kono kok gege belak. Lah diajak nyanyi juga sama. Nggih. Kayak iki sinden iki sing sebelah kono ya asline ora mepet mrono ki ana alesane. Mer kene. Mergo kae nek jam 12 mrene kae sekolah nek jam 2-an kae buta nguyuh mbok menawa nguyuhi sinden. Loko kan. Kok yo kok buta muyo yo Sak wayang gelem. kok. Ayo. Nggih, sinten sing arek anu napa? Di Oh nanti digilir aja. Oh, nggih. Iya. Tak Nggih. buka dulu ya. Iya. monggo, nggih. Pelok Pak Min. Nggih. Nah. Pelos. Pelos. Hayo rawang Sudah. Kita coba dulu dari sang istri. Nah. Sang Prabu ya kok Sang Prabu. Sang istri. Sang istri. Mama. Pinut timure beci supaya tansah mula ta mula kok dadi garwa ya suarane kaya ngene apike lho Mas Gareng. Mama. Apik meneh niku nek teng omah, Mbak. Hah? Kenapa? Teng omah dong nyuarani kula, wah. Apik meneh. Ayo apik wae wong lanang ning omah ming siji ming jenengan kok. Liyane wedok kabeh. Wis Oh, aku lho, ya cewek semua ya. Cewek semua ini Betul. berempat ini ngeroyok bapaknya ini. Betul, saya dukung. Oh bapaknya lah saya cilik. saya gering. Ayo. Upama Mas Gareng ngono sesuk ya pengen golek sinden apa pengen apa Mas? Aku besok dokter. Dokter. Kenapa? Nambani dalangi tadi. Karo nambani Iki awak. dokter lho iki wis anake sing pertama iki dokter. Udah jadi dokter. Oh, perawat. Perawat. Oh, emang penak enak duwe perawat ya. Carane demam gitu udah ada ya. Iya, ini perawat, ini calon Apa? dosen. Dosen. Ini calon dagelan ini. Nah, ini satu. Dagelan.
calon dagelan. Oke. Oper. Oper mek. Tawang. Ngupakara karang lan kitri dasar ini ya bagus ya cara buah-buahan gitu mau ibaratnya apa? Cara tawang ki apel ijo. Apel ijo. Kenapa kok apel ijo? Apa? Kenapa kok apel ijo? Iki nek ditokke saka kulkas kuwi rasane seger. Seger. Nek aku Nek kowe iki paribasane leci. kok leci? Leci ki sak plokan iki langsung dadi. Dadi Legit. legi. Nek Mbak Perawat. Mbak Perawat iki nek carane ya iki mangga. Kenapa kok mangga? Mangga ki separuh ya enak, arepe langsung kabeh ya enak. Oh iya. Jajare Mbak Siwi. Mbak Siwi. Nek kae Mbak Siwi kae semongko. Ngapa kok semongko? Paribasan semongko ki nek dipangan panas-panas kae, wah piyok. Kemocor. Terus pojok dewe Mbak sinten? Mbak Ayu. Mbak Ayu. Sawo. Sawo ngapa kok sawo? Sawo kecik. Kok nganggo kecik? Ya ya kae sawo kae paribasane ki sawo. Dadi nek dibelah ki wah nadan nek sawo ki nek saya mateng ki saya enak ya toh. Iya. Dadi contone kaya Mbak Ayu kae. Dadi saya mrene ning wah Legi. rasanya bos. Lah kok malah jalan langsung ngono to jalan ki malah ini. Lanjut Mbak Tawa. Ya. Kaya prukon tumandang. Ini juga masih menempuh S2 Mbak Elisa. Oh iya, di mana? Tawang. Di UGM. UGM, Ya. jurusan apa ya? Pengkajian seni pertunjukan dan seni rupa. Pengkajian seni pertunjukan. Temennya Alhamdulillah. Hana Loka juga itu ya. Gimana? Oh enggak tahu ya. Pengkajian seni pertunjukan. Iya. Magister. Ya, Luar biasa. Ini udah Alhamdulillah. tesis belum? belum, baru semester 2. Semester 2 ya. Semoga lancar. Alhamdulillah. Aku ora ditakoni sekarang. Kamu ngambil apa pengkajian Alhamdulillah. apa? Saya nggak usah jauh-jauh, saya di Unsik. Unsik apa? Unsik Kalibeber. Unsik Kalibeber. Itu apa? Jurusan apa? Universitas Universitas. Sains Al-Qur'an. Oh. Universitas Sains Al-Qur'an itu Unsik Kalibeber. Oh, Kalibeber ya. Saya ambil 2 jurusan. Apa itu, Mas? Isuk komputer, sore hukum. Wah, elok. Komputer sama hukum. Iya. Kok iso itu 2 jurusan? Saya Komputer 2 sama- jurusan. Isuk Isuk komputer. jupuk komputer, sorene dihukum. Ambil 2 jurusan di Unsik Alias Kalibeber. maling. Mali. Ayo, kuwi. Ono nek bohong. Lah liyane do sekolah kabeh kok aku ora sekolah. Ayo salahmu. Ning aku ya ora sekolah, Pak. Aja ngece sampean. Nek sekolah apa? Bapak ibu sekolah, adik sekolah, aku sekolah, BPKB sertifikat sekolah kabeh ngene aku. Kok ngono kok dumuk-umukke. Kok kian utang aku tadi. Kan utang. Mbak Siwi. Nah, Mbak Siwi iki, wah semongkone, wah jan. Ngongah. Sangkotku merekut Inu mane banyu. Ora. Bila capek gunung ya. Oke. tamah dadya tata harja Elok tenan lho Mbak Siwi. Ora nyedot blas lho. Oh, Tuwa tenan ora nyedot lho. Jare. Penyimpanan udara ini marake.
Lah iya, lah iki udara kabeh iki mulo gedhe ini. Padake sinden kok padake kompresor. Lah iki udara kabeh, Pak. Lah kan nyedot blas loh. Saya aja sering nyedot loh, Mbak. Sini enggak nyedot blas tak tilihi kok ora nyedot blas. Nyedot coba. Iya itu kalau penyanyi itu kan tarik nafas gitu loh. Tarik napas ngono to aja Iya. nyedot. Nyek nyedot iki pikirane dadi sing ora-ora, Cek. Sedot udara itu loh. Ya. Ini Mbak Ayu ini sawunya ini. Wah, Sawunya, ibaratnya buah gitu loh. keciknya. Nak ayo. Murah sandang pangan yakti. Kok sajak sedih toh, Mas? Siapa? Iya, Bu. Ini lagi sedih. Kenapa ya? Sakit gigi. Jadi sakit giginya nular ke sana ya? Tular-tular ke Mbak Elisa. Apa? Tular-tular ke penyakitnya garing. Oh, di ketularan. Ora, Loro untuk kok ketularan iki piye le nular? Cokot-cokotan ya. Ora. Panganan iki lho bar cokot sampean diwehi Mbak Ayu. Yo. Cerakut desa Ki maju siji ya sindene ya. Siap. Arep Mbak Sini Mbak Tawang. Tawang. Ya, Tawang. Tawang ini biasanya nyanyi lagu koplo dia. Oh dia bisa Iya. koplo. Oke nanti ditambah dong. Ya, di ini sini. nanti mau nyanyi lagu oplosan. Oplosan. Oke. Buka Siti Dance. Oke, suka aku. Ya. Monggo Mbak Tawang. Mangga, ye. Ya. Wes merah ino sumirat ning wetan wiwit mangkat nggarap sawahe Iki gong diteruske lagu apa? Lali janjine Mas Gareng. siap Nggih. monggo pegae wancing udah pikal pametene sabar mawon murah sadar Mangga dulur pas. pangan wekasane Ini siapa? Pak, aku apa dia? Kamu belum kenal aku. Sudah. Sudah. Kok ini siapa? Maksudnya gimana? Mau yang nyanyi siapa gitu? Mm-mm. Oh ya, rame-rame berdua. Mbak Elisa. Aku. Oh iya, no aku diperintah kok bocah ini ya. Nabung. Iya. Kamu kok alisnya dhuwur satu, Nabung? Lah timbangan pe yang ana tompele.
Iso jawab. Tupel. Ada Iki to. topele. Iki jenenge andeng-andeng. Ngono lho. Macak ki paling ora iki kaya Tahi. macake kaya Mbak Elisa kuwi lho wong cantik. Ngono lho. Hayo luwih apik aku daripada Mas Gareng. Ayo aku. Aku ya, Wong. Aku. Aku ya, Wong. Aku. Ya wis kowe pengen dadi dagelan sesuk dadi gareng wedok iki jane. Ya ora ono. Aku ora arek dadi dagelan. Dadi Ono apa? gareng kok Cita-citane wedok. apa? Aku kan gak seneng melukis, jadi aku pengen cita-citanya pengen dadi pelukis. Dadi pelukis. Lukisan kene Bapak Barados kayak dilukis. Wong lukis bapakne kotar kadur. Iya. Ya, nawung apa Mbak Elisa? Namung apa Mbak Elisa? Mbak Lisya. Oke, siap, Bos. Jejane kowe ning Siapa ini sekarang? Mbak Lisa. Oh iya, oke. Janjane kowe ning gelanganmu jangan nyupiani hatiku sujud kencang karena wanita liya. Terima kasih Pak Nawong. Nggih, matur nuwun. Nah, Anu, satu lagi sing kekinian. Mas Apa? Gareng. Ya apa jenengan duet karo Mbak Elisa. Sing Apa, kira-kira kita enten badhe nyuwun lagu napa, Pak? Ayang-ayang yes. nggih. Sing kira-kira ki nganggo penjiwaan sing anu kae lho, mendalam. Lah iya, Pak. Pemanjen kuwi ki rak sakit jiwa to, dadi mesti iso menjiwai. Lho piye kok sakit jiwa to. Duet ya iki, Pak. Nggih. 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 Ayang-ayang. Ayang-ayang hong apa ayang-ayang Kayak ayah. kuwi. Ayah. tak kira mangke panu
patalon anu bodol kayane ayang-ayang hong. Oh, temo. Ya, bapak lho iki malah do. Sing penting warga masyarakat Buaran sehat Nggih. selalu. Nggih. Kathah rezeki. Amin. Monggo. Oh, iki bapake napa? Nggih, Pak. Injih, Oh, Bapak. nggih, Pak. Oh, nggih, nggih, Bapak. seneng Saking kok. juru Panawung Krida Darma. Juru Panawung Krida. Nyuwun sekar tembang kangen ingkang nyanyi Mbak Elisa, Mas Widi. Gudugane Mas kademen Wis. nggih, klubane. Wah, wis digorengke Iya. rese karo lalapan. Beres ya. Matur suwun. Iki wonten boboanipun. Iki arepe piye, Pak? Tembang kangen Iki mawon, saka nggih. Nggih, saka nderek. panitia. Nggih. Yo, tembang kangen ya, Mas. Tembang kangen. Ora sida iki. Ayang-ayangi. Yo. Nggih. Eman-eman godhogane rese, gorengane rese. Monggo. Tembang kangen menika.
Nggih. Sembah nuwun dipun lajengaken gara-gara sekedhap malih. Nggih, Pak. Nggih. Neruske laku ya, Nak. Ya, ayo neruske laku kalau kae.